Lah makane khol ngeten iki nggo ngelingno apa sesungguhnya yang terjadi pada zaman sugenge Kanjeng Raden Fatah. Itu peradabannya seperti apa? Kok sampai Kanjeng Raden Fatah ngedekno Keraton Demak? Kok sampai gawe masjid koyok ngeten iki? Ini yang terjadi waktu itu apa? Nopo kok sampai ono jenenge Wali Songo? Itu apa yang sesungguhnya terjadi waktu itu? Yang terjadi adalah zaman semonten bangsa niki sudah sangat maju. Ceritani swarga banyune mili. Wong Jawa niku wis duwe banyu mili. Nek jannatin tajri, swarga banyune mili ngono. Wong Jawa niku meneh wong Demak ngono. Di sini air melimpah. Jadi cerita tentang air mboten menarik kanggene wong Demak. Maka tidak ada cerita pengislaman nyeritake banyu mili. Coba sampean goleki. Sejarah Wali Songo tidak ada yang menceritakan bahwa orang masuk Islam karena diceritani banyu mili. No. Termasuk kula goleki, tidak pernah saya temukan wong mlebu Islam karena diceritani swarga niku woh-wohane akeh. Karena apa? Zaman semonten teng mriki gudang buahan, ciplukan mawon ka ada. Semonten peradabane wong Jawa. Alat musiknya niku gamelan. Terbuat dari logam. Eropa tesih gitar. Gitar niku saking kayu karo tali. Teng Timur Tengah tasih terbang. Tesih kayu kali kulit. Gawene mboten patek ribet, tapi teng mriki gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ini kita niki nek mboten dielingaken malih. Niki rumangsane bangsa niki ora ana apike. Lha sakniki niki ora ana apike. Apa wae dianggep elek, ana tumpeng elek, ana cungkup elek, ana apa elek. Lah ini kan kudu dielingno maneh. Lah makane khol ngeten iki nggo ngelingno apa sesungguhnya yang terjadi pada zaman sugenge Kanjeng Raden Fatah. Itu peradabannya seperti apa? Kok sampai Kanjeng Raden Fatah ngedekno Keraton Demak? Kok sampai gawe masjid koyok ngeten iki? Ini yang terjadi waktu itu apa? Nopo kok sampai ono jenenge Wali Songo? Itu apa yang sesungguhnya terjadi waktu itu? Yang terjadi adalah zaman semonten bangsa niki sudah sangat maju. Ceritani swarga banyune mili. Wong Jawa niku wis duwe banyu mili. Nek jannatin tajri, swarga banyune mili ngono. Wong Jawa niku meneh wong Demak ngono. Di sini air melimpah. Jadi cerita tentang air mboten menarik kanggene wong Demak. Maka tidak ada cerita pengislaman nyeritake banyu mili. Coba sampean goleki. Sejarah Wali Songo tidak ada yang menceritakan bahwa orang masuk Islam karena diceritani banyu mili. No. Termasuk kula goleki, tidak pernah saya temukan wong mlebu Islam karena diceritani swarga niku woh-wohane akeh. Karena apa? Zaman semonten teng mriki gudang buahan, ciplukan mawon ka ada. Niku lho mula. Lah. Kenapa zaman segitu kok ora ana cerita pengislaman itu karena diceritakan swarga sesuk wong iku bojone akeh. Ora tumon kok. Karena orang sini tidak terlalu suka istri banyak. Sebab nopo? Wong Jawa niku bojo siji mawon mumet. Karena orang Indonesia, terutama orang Jawa, wong wedok niku mandiri, wong wedok niku merdeka. Di jazirah teng Arab mriku wong wedok niku apa jare wong lanang? Perang wong lanang. Mencari makanan, berburu wong lanang. Beberapa kerjaan besar dikerjakan laki laki, mula wong wedok niku manut. Lah, teng mriki hampir semua pekerjaan besar malah wong wedok, tandur wedok, mipil jagung wedok, umbah-umbah wedok, panen jambu wedok, masak wedok. Mula wong wedok mriki niku kendel-kendel. Sebab napa? Ora duwe wong lanang iso urip. Mula wong wedok cerewet. Mula nek diceritani wong wedoke akeh, bayangno siji wis cerewete ora urung mum. Lah, ini secara psikologis beda. Beda teng mriku niku. Lho, mangkane wong mriki niku sak kampung, sak Demak niku sing duwe bojo luwih saka loro niku iso diitung. Wong bupatine ya ora wani loro. Gitu. Lah, berani. Sing wani malah kiai biasane wani. Kula sakjane ya wani. Ning bojo kula luwih wani dadi. Lah, kenapa dalam sejarah kita kadang digugat? Kok ceritane sing Islam niki anane meng iso mabur, sekti. Nggih ta? Sunan Kalijaga ceritane Berandal Lokajaya taklukne Sunan Bonang. Sunan Geseng diobong ra mempan. Kobong lho, sekti-sekti ceritane itu. Kenapa? Lha niku nggih sebab ngoten. Karena untuk menggeser kedudukan Brahmana. Sebab waktu niku sing menguasai agama niku jenenge Brahmana. Brahmana niku wong sing wis ra ngurusi donya. Milane ana cerita Islam disebarkan oleh saudagar. Niku angel untuk diterima oleh ilmu pengetahuan. Islam disebarno saudagar niku diterima ilmu pengetahuan angel. Sebab nopo? Saudagar niku nek zaman Hindu teng Jawa kastane sudra. Sudra tidak boleh ngomong agama. Sudra niku ora entuk ngomong agama. Sing oleh ngomong agama Brahmana. Brahmana. Makanya ketika cerita tentang Siti Fatimah binti Maimun, ini cerita tentang saudagar, tidak ada bekas pengislaman. Pengislaman bermula ketika zaman para wali, karena wali niki pangkate padha karo Brahmana. Padha-padha ora ngurusi donya. Padha-padha nek ana apa-apa meng cling ngono ya metu. Brahmana itu kedekatan dengan para dewa. Brahmana ya sekti. Dia hanya boleh ngomong agama, Brahmana. Raja nggak boleh ngomong agama karena raja kastanya kesatria. Pegawai negeri ora iso ngomong agama, wisya. Pedagang, petani, mboten iso ngomong agama, tukang niku sudra. Apa meneh ngisore sudra niku kastane pengemis, paria. Di bawah paria ada kasta namanya tukang ngentit. Pencopet. Nek cara modern niku sing ngentit bansos. Iku kuca. Ngisore kuca ada maling, tapi nek konangan mlayu, mlekah. Nah, di bawahnya ada kasta maling nek konangan wani, candala. Nah, yang boleh ngomong agama niki Brahmana. Saudagar tidak boleh ngomong agama. Milo akhirnya sing iso mengimbangi para Brahmana niku sing disebut wali. Sapa wali niku? Sing la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sing gayane niku ya mirip Brahmana. Brahmana niku nek wis manteng ngeten iki, tirakat ngeten iki, nek pun kabumian namine. Upanisad, kabumian, upawasa. Lho, Brahmana niku. Nek wis Upanisad wis lali donya, lali identitasnya. Kabumian menjalankan dharma kaya wateke bumi, bumi niku tambah diidak-idak tambah subur. Termasuk bumi niku tambah dipacul tambah ngetokno banyu. Napa malih? Pingsan malih. Wah, iki kayak pengajian ampuh nih. Oh, Nabi Muhammad. Oh, diangkat malih, diangkat malih. Oh, alon-alon. Bansere sing rusak. Bon, bon. Lho. Ambe anu ngawur ae anu. Bon, bon, diangkat. Oh. Mboten napa-napa. Nggih niku. Kena serit niku. Bon, nggih. Tesih malih. Mboten. Apa? Dah. Lah ale. Nggih, Bon. Nggih. Nu Brahmana niku nek wis upawasa, upawasa niku wis meninggalkan seluruh urusan dunia. Ora mangan, ora ngombe, ora demok bojo niku namine upawasa. Mandek di satu tempat wis ngeten iki. Mula wong Islam ketika diulang syahrus siam, ora mangan, ora ngombe, ora demok bojo. Kok kaya upawasa? Mula wong Jawa ngarani syahrus siam wulan puasa. Sebab Brahmana punya kebiasaan upawasa. Terus, nah, wali niku ya gak ada kebiasaan mirip Brahmana. Sebab napa wali niku qalu rabbuna Allah tsumastaqamu. Mula terus ana wali niku terus anteng ngeten iki tok wiritan. Sunan Kalijaga 3 tahun ning pinggir kali. Niku gaya mirip kaya Brahmana. Sunan Geseng niku 3 tahun maca ya Hayyu ya Qayyum. Syekh Abdul Qadir 25 tahun macam ini. Itu mastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala tahzanu. Lho niku nek cara wong saiki niku download. Dadi wali niku duwe kebiasaan download programe pangeran. Mula wali niku duwe kuota. Lah awak dhewe kan ora tau download. Jak download 2 jam ae turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mula ora duwe kuota. Mula awak dhewe niku paling seneng nganggo kuotane para wali, ila ruhi, ila hadrat. Niku jenenge wifi gratisan. Lha kita nek cara wong saiki .co.id, nek cara tiyang sepuh ila ruhi, ila hadrati. Sebab para wali, para nabi niku download. Mula kuotane ana. Lah awak dhewe ora tau download, mula ora duwe kuota. Mula nek arep share it golek kuota gratisan, wifi gratisan, arep share it Fatihah nang bapakne, nang ibune, kali abaina ummahatina, ora duwe wifi ya nganggo wifine para nabi. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi al-Musallam wa Aisyah sallallahu wa jami' awliya ila min al-masyariq ila magharibi wa fi barriya wa bakhriya wa nakhuzun sultan al-awliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani baru wa abaina ummahatina masyayikhi masyaykhina wa nakhusu khususan ila ruhi waqtul al-Fatihah. Ngono carane ngono nganggo anu wifi-ne para wali niku. Nggih, lah nggih. Lah niku lha mula wali niku biyen dia ora mikir dunya. Lah akhirnya konsep wali niki iso ngimbangi konsep Brahmana. Lha niku lho. Mula Brahmana niku sekti-sekti, wali ya kudu sekti-sekti. Inilah sebabnya nek ana sing takok, koyo film ae Indonesia kenapa sejarah pengislaman niku cerita tentang tasbih dilempar, tongkat dincepno. Lah karena waktu itu yang di sini sing diimbangi niku Brahmana. Lho nggih, nek sing diimbangi dhuwit, ya nganggo dhuwit. Berhubung sing diimbangi niki Brahmana, ya sing diimbangi ya para wali. Mulane Brahmana ini, oh ini udan. Wali ya ngene, ya udan. Mulane cerita tentang tongkat dincepno dadi sumur. Tongkat gepukno segara tekan endi lho. Itu karena harus mengimbangi konsep Brahmana. Loh, baru setelah itu apa yang dilakukan? Mengambil budaya. Mengambil simbol-simbol budaya. Nggih, Islam digawa utuh, tapi bungkuse ngangge bungkus lokal. Wong dijak ngomong ulama ora paham. Sebab wong Jawa ngerti nek ampuh iku kiai. Ya ndak apa-apa, tetep ulama warasatul anbiya, ning jenengke kiai. Dan kiai niku teng mriki mboten menungso tok. Ana kebo Kiai Slamet, tombak Kiai Pleret, termasuk Kiai Semar. Baru nek menungso Kiai Haji. Seiring perkembangan waktu, saiki sing menang Kiai Haji. Salat, ya bungkusnya pakai bungkus mriki. Kenapa? Karena orang sini juga sudah mengenal menyembah pangeran, maka isine disalini salat, bungkusnya tetep ngangge bungkus sembahyang. Lha niku mulai sembahyang niki mboten bahasa Arab, kiai ya mboten bahasa Arab. Mula nek kiai ngumpul mboten iso dijamakno dadi kuyaha, ngono ya ora iso. Jadi orang sini sudah mengenal Tuhan ning Sang Hyang Widi. Salat itu bagi orang sini biyen sembahyang. Nggon salat jenenge langgar. Nggih ta? Nek cara biyen nggone langgar. Maka idiom-idiom ini dipakai. Dan niku pun biasa teng mriki. Wong mriki niku mbok jenenge beda, apa barange beda-beda, jenenge padha. Niku wis ora masalah, wis ket biyen. Cara wong mriki niku Mio diceluk Honda wae ora apa-apa kok. Hondamu apa? Mio ngono ya biasa. Tuku Aqua, metune Kahaki ya ora apa-apa. Tuku Sarimi didoli Indomie ya trimo. Tuku Softex didoli Laurier ya trimo. Itu Indonesia. Berbeda-beda tapi sing padha. Angger kok pompa air Sanyo. Jadi dari waktu itu para ulama, para wali masuk ke sisi budaya. Mulai nglebokno istilah budaya karena apa? Bangsa ini sudah berbudaya. Isine niku Islam kabeh, ning bungkuse bungkus mriki persis gak kelakuan ibu-ibu. Angger wayahe riyaya kabeh bungkuse Khong Guan, isine rengginang. Berarti tiyang niku Pablo, oh, rengginang. Nggih. Niki cara orang Indonesia sedaya niku ngangge cara mriki. Lah, makanya idiom-idiom bahasa niku ngangge basa mriki. Makanya peneliti-peneliti Eropa nek neliti Islam Indonesia bingung. Kenapa? Coraknya berbeda. Corake beda, goleki apa Gusti Allah, ora pethuk ning kene, pethuke pangeran, padahal pangeran niku ya ana Pangeran Diponegoro. Negoro. Bayi diem-diemnya loh. Apalagi nek wis berbicara tentang bagaimana membangun kebudayaan dari sisi para wali. Para wali tambah lek membangun kebudayaannya luar biasa. Jikuk kabeh, tapi bungkusnya bungkus mriki. Dadi ora krasa. Nggih, ana manten ngono. Islam siji. Nek wong Islam nek ana manten ngarepe ana cengkir gedang tebu. Aku wis kenceng pikirku, sampean tak geget-geget, tak gadang-gadang, aku wis mantep gedang mlebu. Napa Maulana Habib? Alhamdulillah. Dalam Muhammad. Alal badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru. علينا ما دعا لإذا طلع بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا Loh, apa? Oh, isik tekan payung. Dereng. Lah, iki sapa sing gawe ado-ado nganggo ngene-ngene bareng? Wis pancen. Banser iki gaweane ono ae. Waduh. Lha ngene lho, iku jenenge huak. Waduh, waduh, lah kok iso gawe ngono. Ono sing ngene nggih. Niki ya insyaallah rawuh pun dugi sayung. Nggih. Abah Habib Lutfi pun dugi sayung. Pun tak terusno. Nggih. Yo. Nggih. Tak terusno wis rame-rame. Lah zaman semonten. Nggih. Alat untuk mengajarkan kebaikan. Alat untuk mengajarkan kebaikan. Zaman semonten niku sing paling ngetren, cara saiki paling trending. Jadi trending topik untuk mengajarkan kebaikan waktu itu niku jenenge wayang. Nek sakniki anu napa, YouTube utawa Facebook utawa kartun. Zaman para wali waktu mau masuk mriki niku yang paling kuat untuk dijadikan pembelajaran niku wayang. Tapi wayang zaman semonten niku wayang Mahabharata, Ramayana. Terus wujudipun wayang, wayang beber. Wayang beber niku digambar. Sementara nek ajeng dicontoh mboten oleh, sebab zaman semonten gambar niku tesih haramun jiddan. Ya. Ulama zaman semonten ngarani gambar niku tesih haram. Nek sakniki pun rada rapatek haram. Wong zaman nggih. Soale napa, gambar niku pun mboten disembah. Jadi wis mboten ukurane asnam. Nek zaman semonten gambar niku tesih disembah. Mula gambar niku tesih ngawatiri. Tapi zaman sakniki lak pun mboten. Mosok pilkades ora ana gambare ngono kan aneh. Utawa gawe paspor yo ora ana fotone ngono ya repot iku. Pilihan bupati yo ora ana fotone gambare ngono ya angel. Lha niku zaman sakniki ora. Zaman semonten tesih angel, ndak boleh. Makanya ketika para wali mencoba jikuk gambar cara pembelajaran wayang niki piye carane keluar dari tradisi gambar. Lho mila terus akhire para wali nyuwun khusus dateng seorang pelukis Mojopahit yang tersisa, naminipun Sungging Prabangkara. Lah Sungging Prabangkara niki sing akhire gaweke gambar wayang. Mula gambar ngukir wayang naminipun nyungging. Tapi damel iki Sungging. Termasuk Sungging Prabangkara niku sing gadah murid Ki Ageng Telingsing, sing Ki Ageng Telingsing terlibat dalam pembangunan Masjid Demak sing akhirnya pindah tekan Jepara, terus sakniki wong Jepara duwe ilmu ukir. Lah niku digambar. Lah wis akhirnya gambar wayang nih pun dadi. Tapi terus piye iki ceritane wayang? Nek tetep Mahabharata, Ramayana. Iki ra dadi. Ceritane tetep cerita Hindu, cerita Buddha. Mila terus milai diceritake napa? Ana cerita bilih sedaya wayang niki lakone pun dadi, tapi ada masalah. Masalahnya nopo? Kanjeng Sunan gawe cerita termasuk Puntadewa terhalang masuk nirwana. Jadi terhalang masuk nirwana. Sebab nopo? Nah, niku diceritakno teng mriki niki. Jadi waktu ajeng ngethok cagak Masjid Demak. Teng lakonipun Kanjeng Sunan Kalijaga ajeng ngethok kayu jati niku. Lah, jati niku ajeng dikethok niku ngolah ngaleh. Mula terus panggonane jati dikenal kanthi Kampung Jati Ngaleh. Niku niki lakone Kanjeng Sunan. Lakoke wayang. Lah, jati kok ngolah ngaleh iki ana apa? Ternyata ana wong topo. Loh, sapa sampean? Aku pengen tok jati, kok sampean lunga apa ora ngolah ngaleh iki ana apa? Ya aku iki topo ning kene. Lho, sampean sinten? Aku ki Puntadewa. Loh, Puntadewa sinten? Puntadewa Pendawa. Loh, lah kok teng mriki napa? Aku mbiyen iki diutus kali para dewa medhun ning tanah Jawa. Disangoni pusaka akeh. Lah, aku iki wis rampung iki, wis sempurna, aku arep bali. Lah, begitu aku arep bali, pusakaku iki sing keri. Nang aku lali saking akeh. Wong ming kanggo ping loro, kanggo medhun karo munggah. Lah, niku pusaka napa? Cirine ngene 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 ngene. Oh, Kanjeng Sunan. Oh, lah nek pusaka ngoten niku tenggen kula sakniki. Mulane jenengan pengen mundut, monggo kok tenggen kula. Ini kan cerita biasa. Akhirnya wong-wong nggih terus pripun? Ya nanggon kula niki pun tenggen kula pusaka niku. Pun monggo. Lah, mulai diulangi. Piye carane diulangi? Ngumbah rai, tangan. Terus akhir, lho niki pusakaku. Lah ya iku, nggih niku Jamus Kalima Sada. Pun monggo-monggo dipundhut, diwaos mantrane asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu. Wis ngoten niku tok. Wayang rampung, sing delok wayang lah ternyata Puntadewa iki ra iso munggah rono. Gara-gara pusakane keri, yuk ditulungi Sunan Kalijaga. Mula ayo aja njaluk tulung jeng Sunan Kalijaga. Mula terus ngoro jeng Sunan. Ya liwat kono ae ra apa-apa. Kei plengkungan Ghafura, terus akhirnya jenenge Gapura lewat kono. Wis nang kono ya diumbah raine. Ngene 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 tangane. Ya maca bareng-bareng, maca Jamus Kalima Sada. Lha nek wis mlebu Islam wis ora krasa. Terus dilakoke, ayo cepet nglakoni apik, ninggal sing elek. Lah niku terus ana samir ala khairin fatruk anil bagho. Sing akhire wong zaman semono akhire digeleh antarane satriya kali para dewa. Samir dadekke Semar, Khairin dadekke Gareng, Fatruk dadekke Petruk, Bagho dadekke Bagho. Lho, iki carane alon, ora langsung kowe neraka ngono ya ora. Meng ora iso sempurna nek ora ditulungi Sunan Kalijaga. Lho, terus akhirnya terus delok wayang ning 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 terus dikandani, diceritani, mulai nggih gaweke tembang supaya wong Jawa ngerti. Mulai diulangi sesuk wong Jawa iku mati. Lah nek mati ora kaya sing biyen reinkarnasi, mati iku bablas terus dihitung sesuk. Lah supaya paham innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mula geke tembang sangkan paraning dumadi. Ini kan cara. Ini sebelum membangun kekuasaan, melakukan pekerjaan-pekerjaan kebudayaan. Dadi ora langsung, ha iki ana wong anyar iki ngulang ora, bangun kebudayaan ora, ngerti-ngerti pengen gawe negara lah ya kocluk. Nggih ta, didik ora, membangun masyarakat ora, malah ngerusak apa-apa bid'ah, apa-apa ngene, terus pengen gawe khilafah. Begitu neng kene ra cocok, pengen bangun neng kono. Begitu neng kono ra sida, pengen bali mrene. Dulu kan aneh niki. Ngoten lho. Jadi tidak langsung bangun negara. Jadi Jung Sultan Fatah ini nunggu pekerjaan besarnya para wali. Jadi mboten langsung ujug-ujug ya sing Islam nek manten kon ngenehi cengkir, gedang, tebu. Aku wis kenceng pikirku, sampean wis tak geget-geget, wis tak gadang-gadang, aku wis mantep, gedang mlebu. Santri-santri lunga nang desa-desa disangoni pacul. Iki pacul nggo ngipatke barang kang muncul, nggo berjuang. Nek berjuang aja lali ana obahe ya awak, mula kolongane pacul jenenge bawak. Lah nek wis ana obahe awak aja lali ndonga neng Pangeran, mula kayu sing ngadeg jenenge doran. Ya. Alon-alon. Nggih. Itulah terhadap kekuasaan lama para wali gaweke lagu Gundul-gundul Pacul. Nggih. Jadi gundul niku sirah pemimpin. Sirah niku kanggonan barang papat, barang papat niku ra entuk ucul, mripat, irung, lambe, kuping, mripat nggo delok masyarakat, kuping nggo ngrungokno rakyat, irung nggo ngambus, lambe nggo nuturi. Lah ndas gundul kanggonan barang papat kok ucul, mripate ra weruh rakyat, lambe ra iso nuturi, kuping ra iso ngrungokno, irung ra iso ngambus penderitaan rakyat, niku gundule gembelengan ngene. Lah nek gundul kok gembelengan, amanahe kocar kacir. Niku lah carane mengingatkan kekuasaan. Mula kekuasaan gundul pacul, gundul sirah, pacul barang papat ra kenek ucul. Nek ngasi ucul gundule gembelengan. Dan niku mula sampean nek demo ora usah nganggo spanduk, nganggo gundul-gundul pacul. Niku carane wong biyen. Alon terus niku bangun kebudayaan. Nggih, terus sing diulangi mau nika supaya ora lali nek sesuk mati niku bablas, mboten reinkarnasi. Mula innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawakno aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi, wong Jawa diulangi nembang. Soalnya wong Jawa niku gampang eling nek nembang. Solawatan ana lagune ya eling. Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana Nabi Muhammad. Dzalikal fadlu min Allah. Ah, ah, ah. Lah kira-kira nek ora ana lagune ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana. Ya ora enak ya ora lagu. Lho selawatan ngono ora ana lagune ya ora enak. Nggih. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani Daraji. Lho ngono to. Iso coba nih. Ini ora ana lagune lho. Ya ora iso. Kata Yaji Rotal Alami, ya heran ngerep ngono ora dadi. Lho. Jadi makane wong Jawa niki napa-napa dilagokno, ngapalno sorob, ya lah ana lagune. Falala yufalilu falalatan wa fi'lalan falalan fa wa mufa'lilun wa dzaka mufa'lalun fa'lilatu fa'lil mufa'lalun mufa'lalun kancani bal bal yubal bilu bal balatan wa bil bal. Coba nih falala yufalilu falalatan ora ya ora eling. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillaha khairu Maliki musollian ala Nabiyil Mustafa wa ahlil mustaqbilina syarafa. Ini ora patek nyantol. Lha mula nek ngulangi wong Jawa niku usahakno nganggo lagu ngawiti ingsun. Nglarasi syiiran kelawan muji maring Pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan dina wengine tanpa pitungan, rina wengine tanpa pitungan. Coba ngawiti ingsun nglarasi syiiran kelawan muji marang Pangeran. Ora lara eling wong. Mula wong Jawa niku zaman semonten sudah jadi tren bahwa orang Jawa itu pakai lagu. Weruh mentok ngono ya, "Tok mentok tak kandhani." Weruh lintang, "Yen ning tawang ana lintang cah ayu nembang." Weruh mentok, "Tok mentok tak kandhani." Mentok kok dikandhani. Bojone minggat ya, "Ndang bali yo Sri," nembang. Lho, sampai wong Jawa niku duwe tembang sing ra usum, tembang silit. Demok silit, gudikan ayo kan kendang jebol. Lah, iki nek ora wong Jawa ora ana. Sak donya sampean golek tembang iku ora ana wong Jawa ora. Lho, mila. Mula akhire, lho, saniki coba Bibidin. Ana lagune solawatan Az-Zahir. Ya sampean yang ngrungokno mbok sewengi betah. Kula niku nek sing selawatan Bibidin niku sewengi tak rungokno betah. Kula niku kadang nek ra sungkan teng pojok karo melok ngene-ngene. Lha suarane kan ih, kula ra iso. Kula nek nirokno sing anu apa? Sing liya-liyane iso, kula nek nirokno Bibidin ra iso. Ye, ora dadi. Kula nek nirokno wong tuwek ya iso. Astagfirullah. Iso kula. Nek Bibidin ra iso. Lho. Lha, mulai zaman semonten supaya wong kenal innalillahi wa inna ilaihi rajiun, gawe tembang jenenge maca padu. Jadi ini program kebudayaannya para wali dereng bentuk negara. Jadi dereng bentuk negara sudah diprogram dulu. Tembange maca pat. Wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat iki kancane nyawa sing medhun ngalam donya. Kancane loro, sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Niki jin korin kalih hafadzah kalih para wali dijenengke dulur papat limo pancer. Ya cek paham, mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pengen bojo ayu, nek dulur tengen wiritane ya Rahmanu ya Rahim, nek dulur kiwa wiritane sunamate kaji hajiku jaran go goyah. Ngono nggih. Nek dulur tengen pengen rusak wiritane la haula, nek dulur kiwa sunamate kaji hajiku Bandung Bondo Oso. Nek pengen sugih, tengen wiritane ya Fattahu ya Razak, nek sing kiwa wiritane napa, pitik cemani munggah gunung Kawi. Wah, oke. Lho, kiai kali dukun niku padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ra tau adus tirakate kuat ya dongane mandi. Golek pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun ra tau adus yo ketemu. Ketemu. Mungkin padha mawon, padha padange, mung padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang ngangge lampu, pitike ketemu, ngangge blarak dikendel diobong, pitike ketemu. Ming lampune isih utuh, blarake entek kok obong. Ya, niku. Nah, terserah sampean milih nar apa milih nur. Wah, ini diulangi meneh. Tembang macapat kang kawitan Mas Kumam. Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang niku? Kemambange nyawa sing medhun teng alam donya sambut ngapati mitoni supaya nyawane anteng, nyawane tenang, nyawane napa, tumakninah. Bar ngoten niku tembange mijil. Mijil niku napa? Lahir. Tembang mijil tembang kelahiran, nek lanang sambut wedhus loro, nek wedok siji. Lah, nek wandu 1,5. Lah nek bar mijil tembange. Kinanti. Mula para wali gawe budaya-budaya doa. Nek isih maskumambang, kelumpukke jenenge ngapati mitoni. Nek mijil, kelumpukke jenenge wali matut tasmiyah, akikah tasmiyah, tedak siten, medun lemah. Untuk apa? Menguatkan tembang napa? Mijil. Bar ngoten niku kinanti, cilik-cilik sangoni kanthi agama, kanthi akhlak. Para wali gawe pondok anak-anak, terus no TPQ, TPA, TK Roudhotul Atfal. Lho, cilik-cilik sekolah. Lho, mulane sampean niku nek bocah cilik kinanti, sekolahno. Tak gelem ngaji, kaplok. Pemerintah menganggarkan gaji guru TK, menganggarkan gaji napa, pembangunan proses kinanti. Lha, mula nek kinanti niku cilik-cilik kudu disekolahi. Soalnya kinanti kok lolos, anak menungso kesusul tembang sinom, bakal dadi cah nom wis mulai ndablek. Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono, mulai ke taman asmara, jatuh cinta, taek kucing rasa coklat, terus ora kena diulang. Nggih. Mboten napa-napa, kucinge melu ngaji. Ya. Kana kana kana. Ya, wis apal Waqiah. Lu nguyuh malah. Nggih. Nggih. Kucing niku tahu kula niku. Kula niku tahu maca Waqiah. Niku ana kucing teng ngarep kula niku ngeten. Kula mandek ya melu mandek. Iki kucing apa iki? Kula kadang kucing lho wis apal Waqiah iki kucing iki. Kula nate soalnya. Nggih. Ana kucing ini apal Waqiah. Tapi ya kula ora ngerti bahasane kucing, pokoke kula maca Waqiah mesti ngene. Kula mandek ya melok mandek. Lah niku namine tembang sinom. Nek wis bar sinom asmara, dono, ke taman asmara, wis jatuh cinta, bar ngono kesusul tembang gambuh, bakal jumbuh lanang wedok, mulai bangun rumah tangga, rabi. Nek wis bar gambuh tembange dandang gula, ketemu dandang uripe pahit, ketemu gula uripe legi. Entuk bojo bagus ganteng duwite akeh ya oleh gula legi. Entuk bojo rupane elek, ora tau duwe duit, senengane ngramal togel, pahit iku oleh dandang sampean. Lah, ini tembang manis pahitnya kehidupan. Lah, nek wis bar dandang gula, menungso kesusul tembang durma. Napa niku? Wayahe berdharma bakti. Cara gedang wis wayahe metu wohe, cara pelem wis mesti wayahe metu wohe. Gedang diku pakan manuk, pelem diku panganan codot. Nah, terus wohe menungso apa? Mana buah kehidupanmu? Khairun nas anfa'uhum linnas. Nek gedang ra metu wohe, tebang nggo pakan sapi. Pelem ra metu wohe, tebang nggo kayu bakar. Lah, menungso ra metu wohe mosok ditebang? Lah, maka mari kita berdharma bakti. Nek duwe ilmu, kita keluarkan ilmu kita. Nek duwe bondo, tokno bondone awak dhewe. Duwe tenaga tok ya tokno tenagane. Sing liyane bangun masjid, sing liyane ngulang, sampean resik-resik got ngono. Nek ora ya mijeti kiai. Kiai ini wong duwene tenaga. Yai tak pijeti nggo. Lha nggih, niku durma, wayahe berdharma bakti. Lha, durma niki ora suwe, ngerti-ngerti menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur. Mau ning nguber bal lapangan Demak niki hasil ora apa-apa, saiki nguber putune ora gelem adus, melet Nah, niki jenenge pangkur, wis wayahe mungkur. Untu maune nggo ngletak salak isine pecah, saiki mangan jadah untune coba, iki pangkur, wis nang mungkur. Sing enom maune gagah tato naga mangap ning dada, kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Lha, iki wis wayahe mungkur. Nggih, sing maune tato Garuda teng mriki kok wis mengkeret dadi emprit. Lha, iki wis nang mungkur. Iki wis wayahe mungkur, nang mlebu masjid golek dalan padang, sembayang raketang setahun pisan riyo. Liya ora mlebu. Pangkur kok ora nang mungkur, hati-hati sampean ya. Kesusul tembang megat roh, copot rogo sak sukmane. Kullu nafsin dha'iqatul maut, mati. Terakhir nek wis bar mati sampean kena tembang pucung, sampean dipocong, sluku-sluku bathok, lebokke lawang ciut, mula wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang ciut, mula wong tuwek diceluk buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Terus petuk malaikat mungkar nakir, takoni meneh, man rabbuka. Allah, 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 Allah. Malaikat mungkar nakir iki goblok, muni Allah kok ora iso. Tawapuk lah meneh pewak ngono. Malaikat rokib medun, "Aja, Kang, iki catetane iki lho." "Lah kok aja piye?" "Iki wis gelem sinau ning rung iso." "Lah kok munine Allah?" "Oh, iku ilat Demak. Rande alif ba ta duwene ana cara caraka. Wis gelem belajar wis, iki lho catetane ana. Angger ana pengajian ya teko, angger ana selawatan teko, pengajian teko. Oh, iki catetane. Lah tapi kok turu?" Catetane ora apa-apa, nek melek matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu bokonge tok sing ngaji. Lah mulai sampe nek ana pengajian ini teko senajan turu. Sesuk matamu nih, matane awak dhewe ditakoni, "Endi ganjarane matamu?" "Pun telas." Lah kok entek? "Lah mantun pengajian ana bokong kula delok." Wah, ngono entek. "Kuping nggih pun telas, wong kula damel ngrungokno sing elek." "Lah ganjaranmu sing utuh teng ndi?" "Kadose sing teng bokong tesih. Wa tasyhadu arjuluhum, ya bokonge isih. Ya wis, bokongmu mlebu Hah, bokong tok ya Allah." Lha niku mula sampeyan nek ana thariqah nang melu. Nek ana thariqah nang kondo. Matur dateng mursyid-mursyid thariqah. "Mbah Yai, kula nderek thariqah. Kula nderek." Niki rawuh. Abah. Eh. Nah. صلوا على النبي محمد. Supados pengaosan dalu punika kalampah kanthi sampurna, nyuwun kanthi sanget sedaya para jamaah dimohon untuk bisa duduk dengan tertib, dengan tenang, jaga kondusivitas pengajian pada malam hari ini supaya terlaksana dengan baik. Sekali lagi dimohon dengan hormat kepada Bapak Ibu jamaah pengajian Haul Agung Kanjeng Sultan Raden Abdul Fattah, kita tunjukkan akhlak yang baik di depan para habaib, para masyayikh, kita duduk dengan tertib, dengan khusyuk supaya pengajian pada malam hari ini terlaksana dengan baik, penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Tunjukkan bahwa kita orang yang berakhlak baik, berakhlak mulia, yang mengikuti akhlak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu mohon dengan hormat duduk dengan baik, dengan tertib, dengan khusyuk. Kita mengikuti pengajian pada malam hari ini, mudah-mudahan semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para habaib, para masyayikh, bapak ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian telah kita ikuti bersama mau'izatil hasanah dari beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Muwafiq. Untuk selanjutnya marilah kita ikuti, kita dengarkan bersama mau'izatil hasanah, dilanjutkan dengan doa. Kami mohonkan dari beliau Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hasyim bin Yahya dari Pekalongan. Kepada beliau waktu sepenuhnya kami silahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya sini singkirno ae. Ngeramai-ngeramai ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah mausufun bi kulli kamalin munazzahun an kulli naqsin wa huwa jami'ul kamal ghaniyun amman siwah. Wassalatu wassalamu ala asayyid al-kamil bil fadail alladhi khasastahu fil azali bi sahibi jami'i sifatil kamaliyah al-munfaridi fi khalqihi wa khuluqihi bi ashrafil khususiyah an-nabiyil ummiyyi al-maktubi baina qatifaihi khatamin nubuwah al-habibil alil qadril adimil jahi wa lam yakhluqil khallaqu khalqan mithlah la qablahu wa la ba'dahu afdal minhu wa akram manzilatahu 'inda hadrati sultanil mamlakatil ahadiyah wa ja'altahu wasitatul udma li ahli la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah ila hadratin nabil mustafa sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ila hadrati saadatina Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Hamzata wa Abbas wa Talhata wa Zubair wa Sa'id wa Sa'id wa Sa'id wa Ubaidata wa Abdurrahman bin Auf wa Salmani wa Bilali wa Anas wa Sayyidina al-Karimain al-Hasan wal Husain wa ila hadrati Sayyidatina Maulatina Khadijah al-Kubra wa Aisyah ar-Ridha wa Sayyidatun Nisa'il Alamin Fatimata binti Sayyidil Mursalin wa ila hadrati khususan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Al-Badawi, Syekh Ahmad Rifai, Syekh Ibrahim Dasuki, Syekh Abil Hasan Syadili wa ila hadrati Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Bahauddin Naqsyabandi wa ila hadrati Sina Faqil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa Sayyidina Imam Jamaluddin Husain wa Ahmad Syah Jalal wa Ibrahim Asmaraqandi wa Maulana Malik Ibrahim wa Maulana Ishaq wa Sayyid Ali Al-Murtada Kanjeng Sunan Bedilan wa Sayyidina Imam Hashim Sahib Derajat wal Ibrahim Sahib Bonang wa Muhammad Ainul Yaqin Sahib Giri wa ila hadrati Sayyidina Imam Ja'far As-Sadiq Sahib Kudus wa Sayyid Uthman Haji wa Sayyid Uthman Haji Sunan Makhdum Sahib Mandalika wa ila hadrati Sayyidina Imam Umar Sa'id Sahib Muria wal Imam Abdurrahman Sa'id wa Raden Syahid Sahib Kalijogo wa ila hadrati Sayyidina Imam Ahmad Ihsamuddin Sunan Lamongan wal Imam Al Zainal Abidin Sunan Qadi Demak wa ila hadrati Sultan Abdul Fattah Khassah wa Adipati Yunus wa Sultan Muhammad Aliuddin Asyahir Pangeran Trenggono wa Sayyidina Imam Muhammad Al-Maghrabi Sahib Demak wa usulihim wa furu'ihim anallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una min barakatihi wa karamatihi wa asrarihim wa anwarihim wa bi'ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Amma ba'du, yang saya hormati para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, para habaib, khususnya akhina fillah Kiai Haji Gus Muwafiq dan para sesepuh yang lain. Maklum apabila saya minta maaf sebesar-besarnya. Apabila tidak bisa menyebutkan satu persatu dari para ulama maupun para habaib, tidak berarti mengurangi takdim, hormat, ihtiram kami kepada para beliau. Dan yang sangat saya hormati Bapak Bupati Demak, Bapak-bapak dari Forkominda, Bapak Dandim, Bapak Kapolres, serta jajaran-jajaran staf-stafnya. Dilihat sebagian melenturnya kecintaan kepada para ulama, para aulia, para habaib, sampai kecintaannya kepada tanah airnya, cinta bangsa kita mulai melentur. Sedikit demi sedikit mulai terkikis. Apabila bangsa ini, apabila umat ini, kita-kita ini tidak mau berpikir jauh karena melenturnya kecintaan kepada sesepuhnya, cintanya kepada bangsa dan tanah airnya, sulit untuk bisa mempertahankan lebih lanjut dengan yang selalu kita gembar-gemborkan, cinta tanah air, NKRI harga. Memang mudah, ya bisa saja memang dari hati mengucapkan NKRI harga mati, tidak basa-basi. Tapi jangan sampai kita terbawa arus oleh kelatahan. Musim NKRI ngomong NKRI. Padahal belum tentu itu yang ada dari lubuk hati atas kecintaannya kepada bangsa dan tanah airnya. Nah, sebab apa semuanya terjadi? Mestinya kita ini, khususnya dari para sesepuh, pinisepuh, yang banyaknya atau sedikitnya mengetahui manaqibul ulama, manaqibul aulia, manaqib atau sejarahnya para pejuang agama dan pejuang bangsa ini, sudah jarang kita cerita-ceritakan. Bahkan sejarah Diponegoro saja sudah lahir di Jogja umpamanya, mulai melawan Belanda 1825 sampai 30, selesai meninggal di Ambon. Lainnya lagi Sentot Prawiro Dirjo, Kiai Mojo, Kiai Rifai, Kiai Hasan Maulani, dan banyak lagi. Sejarahnya ini hampir kemana saya tanya. Belum sejarah kiai-kiai. Jangan dianggap enteng sejarah kiai-kiai itu. Kita belum bisa mengucapkan terima kasih hanya ucapan belaka. Alhamdulillah kita masih mengucapkan matur nuwun atau terima kasih. Tapi bagaimana cara kita mengucapkan terima kasih dan tandanya apa sebagai orang yang mengerti terima kasih atau matur nuwun? Kalau di kota saya tidak kaget. Tapi yang di desa-desa, di pegunungan-pegunungan sebelum 1945 dan sesudahnya para beliau, bagaimana para beliau membangun pedepokan-pedepokan pesantren yang kecil-kecilan sampai yang luar biasa. Kekayaannya tidak dimakan sendiri, justru santri-santri yang jauh-jauh atau lingkungannya yang tidak mampu ditanggung oleh ulama-ulama tersebut. Dan mengajarkan dari awam, mulai alif lam mati jabar, al ha mim mati jabar, ham dal apesdu, alhamdu, dengan telatennya, semangatnya. Tidak cukup dari itu saja, diajarkanlah bagaimana mengetahui arkanul wudu, mubtilatul wudu, arkanus shalah, mubtilatus shalah, sampai babul haid, sampai bab yang lain-lain, kita bisa mengerti, bisa memisahkan, bisa membedakan mana yang hak dan mana yang batil, mana yang halal, mana yang haram. Walaupun beliau-beliau mengajar dengan bahasa Jawa, dengan syairan-syairan, yang penting bisa memahamkan kepada publik dan masyarakat. Itu perjuangan para beliau. Tapi di tengah-tengah itu disisipkan hadis-hadis yang membangkitkan bagaimana cara kita berjuang. Di antaranya disisipkan man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kowe aja tiru-tiru nganggo celana, nganggo desi. Kowe pakane londo, pakane penjajah, tidak langsung. Dari sini dulu dia tekankan, mulai bangkit. Dan diambil lagi beberapa hadis lagi. Kecintaannya kepada tanah airnya. Itulah perjuangan-perjuangan sesepuh-sesepuh kita terdahulu. Sehingga ada yang membuat kelompok seperti di Pekalongan, Kiai Gede Penatas Angin. Ada lagi kelompok Gareng. Ada lagi pakai nama wayang Semar. Inilah peleton-peleton yang dibentuk oleh para sesepuh-sesepuh dahulu. Bagaimana mengajak cara mengusir penjajah. Para beliau tidak ketinggalan, masuk ke dalam, hingga berbicara dengan heart to heart, dari hati ke hati, face to face, kita berhadapan. Itulah para beliau yang dilakukan. Dan bagaimana cara para beliau-beliau itu membimbing kecintaannya pada para ulama. Dulu yang dekat sungai pakai jukung, pakai getek, rombongan santri nih, ayo ziarah ke Sunan A, Sunan B, dikenalkan kiai ini minal aulia, kenal ini kiai ulama, sampai kenal kepada para habaib dzurriyyatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jasa siapa? Ya jasa para beliau. Yang namanya kiai kampung, kiai desa itu kan tempatnya saja. Tapi tidak ada al ulama warathatil kota, itu tidak ada. Al ulama warathatil anbiya, tempatnya saja yang di kota ataupun di desa itu tempat. Dan hebatnya para beliau-beliau itu tahu kondisi, mengerti kondisi, bagaimana menghadapi cara orang awam, bagaimana menghadapi orang yang berbeda. Tidak satu pun para beliau dengan emosi dan ambisinya, tidak, pelan bilayin, sebagaimana Allah Ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Allah Musa ketika menghadapi Fir'aun dengan penuh lemah lembut. Contoh-contoh yang demikian telah dilakukan oleh kesepuan-kesepuan kita. Lah pertanyaannya, sakniki ten pundi ya ini kok wau manakibe? Coba kalau diadakan hall kecil-kecilan, wonten desane kiai sepuh biyen nek kono ku sapa? Di tempat lain dirikan itu, insya Allah menjadi umat dan bangsa ini tidak kepaten obor. Ditarik nih si gede mana sithik. Ya maaf saja, bukan saya mengiklankan, karena kita mengingatkan apa salahnya. Bapak Jenderal Sudirman secara kemiliteran adalah milik kita semuanya, bukan milik keluarganya. Adapun pribadinya boleh milik keluarga. Beliau selaku panglima besar di Indonesia ini, apa salahnya kalau kota per kota mengadakan banyak holnya Jenderal Besar Bapak Ahmad Sudirman? Apa salahnya? Supaya anak-anak kita mengetahui. Lain di kota mengholi, holnya Kanjeng Pangeran Diponegoro. Yang satu mengholi Sentot Prawiro Dirjo, yang satu mengholi Kiai Mojo, yang satu hidupnya mahabbatil ulama, mahabbatil aulia. Inilah yang kita tunggu. Apa sebabnya? Menjadi kekuatan setiap umat karena cinta kepada ulama dan aulianya. Loh, stop, aja keplok, engko nek aku main bal kowe nontono keplok kowe. Loh, itu satu contoh. Dengan itu semuanya akhirnya menumbuhkan rasa fanatisme, kecintaan kepada agamanya, kecintaan kepada aqidatus salafnya, kecintaan kepada bangsa dan tanah airnya. Pemupukan dari sini karena tidak kepaten obor. Disitulah cikal bakal munculnya nasionalisme. Ngerti nasionalisme ora urus sejarah yang ngeluh niku. Lah nikilah temriki pentingipun hal untuk menghidupkan kembali. Wis ora usah ngurusi sing ora seneng hal. Ndak perlu dibesar-besarkan. Kalau kita ngurusi itu ono sing luwih penting, luwih wajib, terkadang kelalen. Kita terpancing urusan itu dan begitu. Negara liya wis masyhur, wis suwur, makmur, bisa ekonomine menguasai, pertaniannya dikuasai, dolarnya kita kalah, rupiahnya kita kalah, dan lain sebagainya. Masa kita masih uplak-uplak urusan begitu? Lihat ke depan harusnya bangsa kita ini. Jangan sampai menjadi bangsa atau umat yang selalu ketinggalan. Lagi-lagi negara kita itu negara berkembang, kapan wae berkembang terus. Loh inilah. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Makanya saya kagum kepada para ulama, kepada para yai-yai dan sebagainya. Kita singgung sedikit bagaimana sih Mbah Hasyim bisa mendirikan Nahdlatul Ulama. Terkadang anak-anaknya orang NU tidak mengetahui bagaimana perjuangannya Mbah Hasyim. Bagaimana kita bisa membuat kader ke depan. Bagaimana asal-usulnya Mbah Hasyim mendirikan NU? Ketika Mbah Hasyim di Makkatul Mukarramah berhadapan dengan peristiwa per peristiwa sampai jatuhnya Syarif Husain, sebab apa? Lah itu. Begitu rusaknya mulai akidah mulai terkikis. Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Mbah Hasyim pulang dari Mekah ke Indonesia, satu sisi bagaimana harus menyelamatkan akidah, tapi satu sisi harus memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah dan kebodohan. Itulah pemikiran-pemikiran ulama-ulama kita. Sekarang kemana? Nah, maka dari itulah, ayo anak-anak kita biar mengerti bagaimana sejarahnya para beliau-beliau. Apalagi kembali sekarang holnya Sayyidina Syekh Al-Alimul Allamah wa akabiril awliya wa akabirul a'immah fi zamanihim Sultan Abdul Fattah radhiyallahu taala anhu. Bangga tidak Indonesia mempunyai Sultan Abdul Fattah di zaman itu? Kita mempunyai Sultan Trenggono, bangga tidak? Kita mempunyai Sultan Adipati Yunus, bangga tidak? Di zamannya. Sejarah-sejarah itu luar biasa. Bagaimana berdirinya keserajaan atau kesultanan Demak pada waktu itu? Hebatnya Sultan Abdul Fattah bisa mengambil kebijakan-kebijakan yang luar biasa, walau di sebagian tarikh tidak tertulis. Kepedulian beliau terhadap tanah airnya, walaupun pada waktu itu belum merupakan Indonesia, masih berbentuk Jawa dan di bawah Majapahit. Bawah Majapahit itu dulu sampai Malaka, bahkan di zaman Gajah Mada sampai Sri Lanka, sampai Indochina. Nah, di zaman Sultan Abdul Fattah pada waktu itu dijatuhkannya ayahandanya oleh patihnya sendiri, Lindrawardana, sehingga beliau sampai ngungsi di Gunung Lawu. Terpaksa Sultan Abdul Fattah mengirimkan pasukannya, harus berhadapan dengan orang yang menentang kepada negaranya, ialah Majapahit pada waktu itu. Tapi karena perselengkapan belum sempurna, terpaksa tertunda. Plus juga waktu ketika membangun Masjid Demak pada waktu itu juga berhenti karena masalah itu. Itu asal-usulnya. Kedua, ketika Lindrawardana dijatuhkan oleh Patih Udoro yang mengangkat dirinya Brawijaya ke-6, mulai dari situ Sultan Abdul Fattah karena melihat perjanjian dengan Portugis untuk saling membantu menyerang Demak, Sultan Abdul Fattah berangkat. Hancurlah Patih Udoro dengan pasukannya. Beliau terus menjemput ayahnya di Gunung Lawu untuk dipersilahkan, monggo Kang Romo jumeneng lagi. Tapi Brawijaya sudah cukup sepuh, ingin menjadi orang yang mandito. Akhirnya dari situlah beliau mulai menekuni ibadahnya yang luar biasa. Sultan Abdul Fattah membuat satu kebijakan, karena kakak adiknya banyak, tidak mau akan menjadi warisan berebut waris, maka Majapahit diserahkan kepada kakak-kakaknya. Lebih baik Sultan Abdul Fattah ke Demak bagi membuat satu kadipaten Demak pada waktu itu. Itu bijaksana yang luar biasa. Hal ini juga dilakukan yang sangat luar biasa. Siapa beliau? Kanjeng Sunan Kudus. Dengan bijaknya Kanjeng Sunan Kudus, Pangeran Poncowati akhirnya menyerahkan kerajaannya. Kalau saya mungkin pribadi saya ngomong, wis dikeki kerajaan duweni wilayah. Sapa wong sing ora pengin dadi ratu? Jare Sultan mungkin nek kula yang naik wis ora dadi masalah, mecah karo Demak ya ora apa-apa. Tapi Imam Ja'far Shadiq tidak mau ada negara berdiri di dalam negara. Maka bijaksananya beliau, masjid keraton yang diberikan kepada Kanjeng Sunan Kudus dijadikan Masjid Menara Kudus. Akhirnya Demak adalah Demak, negara persatuan pada waktu itu Demak tidak bisa dipecah-pecah. Hebatnya Al-Imam Ja'far Shadiq, Kanjeng Sunan Kudus. Oh, itulah contoh yang luar biasa untuk kita semuanya. Moh gawe negara dalam negara. Nah, inilah pentingnya. Dan apabila kita melihat sejarah-sejarah apa yang diperjuangkan oleh Wali Sembilan dan sebelumnya, kalau kita ceritakan sampai esok duer gitu. Iya. Inilah bagaimana di zaman Rasulullah melambung. Dari zaman Rasulullah melambung ke Wali Sembilan dan sebelumnya. Kok mengapa saya mengatakan melambung tidak melalui? Kalau kita melalui repot nantinya. Bagaimana zaman Khulafaur Rasyidin setelah Khulafaur Rasyidin? Bagaimana peristiwa sesudah zaman Imam Ali? Dan bagaimana cara-cara mereka, oknum-oknum Bani Umayyah maupun Bani Abbas. Jangan salah paham di sini loh, nanti bisa dipelintir nih biasanya yang tidak suka. Hati-hati, zaman ini zaman pelintiran. Gitu. Ya, tuh. Apa diantaranya? Bagaimana menekan pengaruh Imam Ali bin Abi Thalib, pendukung Imam Ali bin Abi Thalib. Syiah di sini maknanya bukan madhab, tapi Syiah di sini maknanya penganut, pendukung Imam Ali bin Abi Thalib. Kalau Imam Ali bin Abi Thalib membuat madhab kecil akhirnya. Karena apa? Sayyidina Rasul bersabda, "Ana madinatul ilmi wa aliyu babuha." Lah wong pintune Kanjeng Nabi kok malah gawe madhab, dadine sempit. Lah, ini perbedaannya harusnya difahami, dikaji ini. Iya. Wong ana madinatul ilmi wa aliyu babuha kok malah dipersempit. Sekali lagi mustahil yang demikian. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi pada waktu itu makna pendukung Imam Ali bin Abi Thalib disebut Syiah. Inilah pada waktu itu dijadikan alat politik. Bagaimana menekan dzurriyyah Sayyidina Rasul yang melalui Sayyidatina Fatimah dan Sayyidina Ali dengan apa? Dengan bahasa Syiah itu tadi. Hembuskan terus. Itu cara-cara oknum-oknum pada waktu itu. Setelah Bani Umayyah tumbang, padahal kekuasaannya sampai ke Spanyol 350 tahun, padahal ulama isi pepek, sing muhaditsin, sing mufasirin dan sebagainya. Tapi ulama-ulama yang besar tidak terpakai, bahkan sampai Imam Bukhari sendiri itu mengungsi ke Mesir. Lah itulah kejadian pada waktu itu. Apalagi di zaman Bani Abbas, banyak para ulama wal habaib yang dibunuh. Seperti Al-Imam Idris bin Abdullah Al-Mahid bin Hasan Al-Muthanna bin Hasan Sibti bin Ali bin Abi Talib wa bin Fatimah Zahra Al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul. Lah itu. Dan sewaktu-waktu, maaf saja, kalimat Syiah ini juga bisa untuk gencet. Siapa? Karena Wali Sembilan tidak terlepas daripada dzurriyyah Imam Husain bin Ali bin Abi Thalib. Hati. Nah, inilah bahayanya. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Bagaimana kekuatan Bani Abbas yang terkenal dengan 1001 malamnya di Baghdad, tumbang semuanya, tumbang. Cukup pengalaman disinilah Wali Sembilan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasulullah pada waktu itu ketika dilahirkan sampai bi'tsah ba'dal bi'tsah menghadapi macam-macam budaya yang macam-macam. 1%-nya dari Rasulullah dibagi sekian juta persen dari 1%-nya Rasulullah. Itulah yang dibawa oleh ulama-ulama Wali Sembilan khususnya yang ke Indonesia. Bagaimana menghadapi di Majapahit, bagaimana cara menghadapi di Pejajaran, bagaimana cara menghadapi di Mataram kuno, bagaimana menghadapi dan sebagainya, kerajaan-kerajaan yang mempunyai budaya yang beda-beda. Tapi mengapa beliau bisa hidup dan luar biasa pada waktu itu dan berhasil sampai sekarang dicontohkan. Maaf saja saya agak nyindir sedikit. Iki nek ning Demak, iki ning kene longko masjid Demak sebabe karo Kanjeng Sultan Abdul Fattah sak piturute, rame apa ora? Bis-bisan do teko ziarah. Wong dagangan cilik-cilik urip. Sebab apa? Sebab ada orang yang sami tidak melupakan sejarah ziarah ke Kanjeng Sultan Abdul Fattah. Dari sini ke Kadilangu, Sunan Kalijogo, nanti ke Kudus Kumuryo, sampai dan sebagainya. Apa yang kita ambil adalah yang kita ambil. Wong mati seiso makani wong urip. Wong mati seiso sebab gawe ekonomi kerakyatan. Lah kita iki isone apa? Ya, kembali coba pada kita. Contoh yang sangat menyolok sekali yang dilakukan, diberikan contoh untuk kita semuanya oleh para beliau-beliau. Mestinya kita malu. Izin dengan para beliau-beliau. Sampai pada waktu zaman penjajahan. Dulu sebelumnya menghadapi Portugis, sekarang setelah itu menghadapi VOC. Terus berkembang luar biasa. Para beliau-beliau tidak pernah putus asa, tidak pernah menyerah, sehingga berkibarnya kembali sang saka merah putih. Jasane sapa? Aku tak takon. Hah? Berjuang luar biasa dari 41 ngadepi Jepang sampai 45. Pada bulan Ramadan pas nuzulil Quran, Allah Ta'ala memberikan rahmat hadiah untuk bangsa Indonesia. Al-Istiqlal, hari kemerdekaan 17 Agustus. Berkibar kembali. Tapi ternyata para sesepuh kita pada waktu itu menghadapi kemerdekaan tidak semudah membalikkan telapak tangan. Masih ada yang dihadapi lagi, apa? Peristiwa 47. Sekutu datang dengan membawa Belanda. Mbah Hasyim sebelum itu sudah membuat resolusi jihad. Jangan dikira tidak. Kita masih menghadapi dengan sekutu dan Belanda, kita ditikam dari belakang, peristiwa Madiun. Berapa kiai sing sedo? Berapa kiai sing disedoni? Bukan sedikit. Lalu menghadapi 49 sampai 65 dan seterusnya dan seterusnya. Alhamdulillah 74 tahun kemerdekaan, alhamdulillah kita sudah begini. Artinya dibanding dulu-dulu. Nah pertanyaannya, kita terima kasih kita kepada para beliau apa? Apakah kita mau menjadi bangsa sing ribut? Terus mau digoyang-goyang terus? Ingat, Indonesia itu kayak perawan sing cantik, seksi, nek lanang itu ganteng. Sing lamar iku pirang-pirang. Piye carane bisa menguasai Indonesia? Dengan segala cara. Satu sisi oknum mengobok-ngobok umat ini supaya ora percaya karo kiai ini, ora percaya karo ulamae, dan lain sebagainya. Satu sisi muncul lagi bagaimana cara menghancurkan umat beragama. Indonesia iki wis antarane umpamane diobok-obok liyane wis ora mempan, benturkan antar umat beragama. Inilah yang paling berbahaya cara menghancurkan Indonesia. Wahai bangsaku yang kubanggakan, apakah kalian rela kalau Indonesia ini pecah belah? Jawab yang keras. Buktikan kalau tidak. Loh, cukup keplak-keplok ae. Keplak-keplok, lo apa-apa keplok sik itu dan ini. Tunjukkan. Tunjukkan kami bangsa Indonesia, bangga menjadi bangsa Indonesia, bangga menjadi putra-putri Indonesia, bangga mempunyai tanah air Indonesia. Itu tadi tanda terima kasih kepada para beliau. Lanjutkan cita-cita para beliau. Jangan sampai kita menjadi umat dan bangsa yang mengecewakan para beliau. Malu rasanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apakah demikian Indonesia itu? Kita mempunyai budaya yang luhur, yang luar biasa. Cikal bakal kita bukan cikal bakal sembarangan. Mampu membuat Borobudur, mampu membuat Prambanan, membuat sampai bagaimana membuat satu masjid Demak yang mempunyai estetis yang luar biasa, yang disebut Soko Tatalnya, bukan sekadar keramat. Itu ilmiah yang luar biasa. Semua tiangnya kayu untuk mengimbangi goncangan tanah gambut seperti di Demak ini. Dikasih tiang satu yang elastis, bisa mengimbangi. Cukup dengan kayu. Sederhana pada waktu itu. Itulah ulama kita. Ulama Indo. Oh, itulah hebatnya. Jadi bangsa kita bukan bangsa yang tempe melorot itu enggak, tapi bangsa yang maju dari dahulu luar biasa. Nah anehnya sekarang kok melentur, gimana ini? Makanya Habib Lutfi kalau melihat merah putih itu isin. Aku takon ning awake dhewe ku wis duwe kontribusi apa kanggo ngisi kemerdekaan ini. Wis andil apa? Apakah akan memberikan kesempatan karena munculnya pecah belah kita sudah dijauhkan dengan ulama dan lain sebagainya. Dan bagaimana cara menghancurkan bangsa ini, jauhkan umat atau masyarakat ini atau rakyat ini kepercayaannya kepada pemerintah. Cari sumber-sumber kesalahan, bikin hoax dan sebagainya. Begitu juga bagaimana melenturkan kepercayaannya kepada TNI-nya, kepada polisinya, setelah ulama digoyang dan lain sebagainya. Tujuan utamanya apa? Adalah untuk menghancurkan Indo. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab yang tegas. Harusnya begitu. Nah, inilah pentingnya hal kita tidak sekadar memperingati mana-mana. Maaf kalau saya sindir, liyane cita keramat iku ora eneng. Cerita kesaktian ora ono neh. Itu ada, bukan kita ingkar karomah ataupun adanya kelebihan-kelebihan para ulama wal aulia. Kita yakin tidak benar kalau kita ingkar karomah. Tapi lainnya kita ceritakan bagaimana jerih payahnya para pejuang-pejuang. Maka dari itu dengan hal ini untuk mencetak umat, untuk mencetak bangsa, jangan sampai menjadi umat atau bangsa yang mengecewakan, yang memalukan para beliau dan seterusnya dan seterusnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkenan untuk memimpin doa. Kasuan barokah doa. Kasuan barokah doa. Jadi pemborong ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Salatan antunawwiru fi qulubina wa qawalibana wa wujuhana binurillah wa binuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fid dunyana ukhrana. Wa barik lana fi umurina wa fi rizqina wa auladina wa auladana wa ja'alhum min ibadika salihin wa la taj'alhum fitnatan fid dunyana wa ukhrana. Allahumma thabbit aqidatana ala tariqati salafuna salihin wa rasati sayyidil mursalin. Allahumma ja'alna minhum wa ja'a fid dunyana wa fi akhiratina fi tahta liwa'il hamdi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallimna wa najjina baladana Indonesia khassah wa baladil muslimin amah. Salimna min jami'il bala wal waba wal ghala wa min fitnati hadha zaman wa min fitnati hadha zaman. Saking zalzalah, saking gunung meletus, saking tsunami dan lain sebagainya, dan yang akan mengancam perpecahan bangsa ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.